kuwi nek eneng. Heeh. Ora ono ujute. Oh, saka ati. Ngene lho, dadi nek wong ki nek seneng, Heeh. ora ndelok udute. Udute ki Ujute. Yo. Ujute to, ujute to. Aku tak neng kene tendangan dan iya. Iya, ora tekan. Oh. Ya, saiki tak ajari nembang. Ayo, ajari. Nembang slindru ya. Iki kanggo sisan dinggo nyugata. Memanismu. Ayo. Memanismu. Oh ya iso. Terus. Kanggo Ah, sirahku gatel ya, tak tinggal ngukur kok malah bali. Ayo. kanggo jiwat. Goceki dhewe. Goceki dhewe. Eno Aku malah milih ya. Agawe ru. oleh nang omah. Nggo apa? Neli iki. Ngene, gampang. Sik. Go nyumpeli. Oh. Oh, sik to. Tak talenane irungmu ben supaya iso nyuwara apik. Bu Wiwik engko ben iki tak tetesi tok. Iso. Coba nyuwara isyarat. Iso ta? So. Iso. Yo. Ayo, nyuwara. Ayo. Mama. Tiwas tak guwak. Iki telu tuwe iki cumpen. Wes. Ya. Memanismu. Memanismu. Kanggo jiwat sing lanang seniman sing wadon seniwati kayane mlumpuk. Ayo, lanjut. Agawe ruci ing kalih yen ora ada susu cawahe jembar-jembar parine lemu-lemu. Tambahi meneh, kok masa aktif entek ndakan. Wes. Nek randang ditetesi masa aktif entek mbleyot. rara apa? Nang. Apa? Rara Tak tetesi sisan kok. Wong ngajari kok malah pelo. Yes, kowe nang ngajari. Njaluk apa? Iku yo ngilangi cakepan. Yen patuko dados ka ora aksa. Kawula blendok ing Gusti Ora aring kudu eling sing peparing. Ngene. Yo bejo. yen awit iki. Entek tenan to. Entek Mas Aktif entek. Saya tak goleke liyane. Yen lati reksa. Awit. Iya. Aku enoke Gusti. Piye? Aku enoke Gusti. Blendok. Oh, blendok. Nih, iki andum gawe.
Gimana terakhire utawa pungkasane mbok yo eling sing peparing. Nah, ki mau gandeng wis diparingi genti Swarawati sing nyuwara. Iya. Oh, Monggo Bu. Wah, ayo. Tara tamtu. Nah, tekan gendriku, tekan gen tamtu niku lho. Wis ben kono. Oh, marai kisro. Sik. Aja muni kuwi, aja muni kuwi. Aja muni kuwi, kuwi jegok. Oh. Nah, kuwi jegok. Jegok kuwi. Iki malah muni. Wes menang. Monggo Bu. Monggo. Nah, ye. Iki ning alas. Iya, kacek sithik. Malam minggu kutha Solo pancen rame. Eya eyo. Ayo jogeti. Yo. Jangan bayem jadi campur linjo yen pengen urip ayem aja ngapusi bojo. Seneng ta? Neng. Ah, Is ana ing arep iya. Mangga, lanjut. Kulat kulit kepenak utine jajasan kalau kacung gagasan ragawetu Arata. Ayo. Tak. Deng. tegane ambil itu bejane sing muwe bojo angin ojo Gon tutupan iki kowe, tutupan kowe. Sik tak tetesane sik. Tetesi sik. Ndangak kupingmu endi? Iki rong. Sing tetesi rong. Iki wis kebak. Nang, apa? Aku mana? temah gonjing. Nah, Temang jong neng paku lingan. Wah, pintar. X. Engko nek petuk calon bojomu iso mbok nggo lelangan. Sing bagus dhewe. Wah, glu-glune mboke. Monggo. Please, Mbok. Mbok Kowe iki mbok aja gawe bingunge biyung to. ungkem. Yo wis. Kowe iki mau dolan nyang endi? Kowe nek kon linggo sila iso ora ya? Kon linggo sila iso. Coba wae. Sila karo Ngadep kok si iso. Mbok, sila. Yo aja sih. Mesake, Kang. Mbok yo mesak. Kuwi ora sila, kuwi timpuh jenenge. Silae sikile ning ngarep. Ah. Awas. Yuk. Nah. Ya wis Sing, ngono wis ngono wae, ora ngono. apa-apa. Iki tulupe tak gawane kene. Oh, ipek lho. Ora, salah kene. Wes. Wes kayak omong. Yo ngerti wayah to lele. Si mbok iki bingung lho goleki. Wes. Piye glu lagi lah kelegan. Pirang-pirang dina tak gatekake kuwi anggere esuk wis dolan jare nyang Sendang. Nek durung surup, durung bali mule. Nek saben dina kaya ngono iki mau tak susul ning Sendang malah ora ana jebul wis tekan ngomah. Mbok. Rumangsaku karo biyunge kok kaya Mbokmu mbok apake?
bojomu mbok apake? Ya wis ben to Le. Emoke anu. Mbok-mboke ayu. Anu. Ah ulup apa? Karo bocah kaya ngene iki ya ngalah sithik to sampean kuwi kok. Nggih. Iku ene ali onil kok. Piye? Ali onil. Nakali Joko Kendil. Niku gemben pas lahir kok mboten mangkelekke. Kok njur sembrono iki sanadyan kaya ngene rupane iki anakku sing banget tak tresnani. Ngerti apa? Ulno. Ule anu yo. Angon api yo. Lho po iso. Angon sapi lah nek sapimu mlayu tok menututi piye? Nah, Sapine mlayu tok menututi piye? Api anu. Hah? Anu Sapine halus. manut. Oh, manut. oh, ya. Ngene lho, Le. Ngono lho. Ya wis. Oh, dadi kowe nek nyeluk sapine nih. Oh, anu. Oi, api. Oh, Apa ki? aulan. Hah? Aulan. Baulan. Wangsulan. Oh, wangsulan. Lek sampean ki momong anakku wis nganti 20 tahun lho. Lah kok ya ora apal-apal. Loh, nek jane iki ya apa yu? Sok-soke ya budrek dhewe. Ora aku yo. Wah, Makane ya budrek iki coba. Dadi juwara dhewe ra krungu. Wong sanadyan bocah kaya ngene wujude ning sampean lak ya ngerti to angon sapi iso, angon wedhus iso. Golek ayu. Oh. Golek kayu ya iso. Aku iki leli ayu. Hah? Apa? Leli ayu. Nyekleke kayu. Lel. Oh, meteli kayu. Ip. Oh, meceli. Meceli. Iyo. Karo meneh njur kabeh gawean sing nandangi anakku njur sampean ki gaweane ngopo? Ayu Jare golek. kan ngomong. Nah, Dadi sapa Joko Kendil iki angon aku ngetutke. Joko Kendil golek kayu aku ngetutke. Ngono. Oh, dadi sampean malah juragane ngono to. ora Ya ora saben ngono. ora saben wong lho yu iso ngomong kaya ngeten Ya iki. aku matur nuwun dene sampean sak kloron kuwi yo. Momong anakku wiwit cilik nganti saiki wis 20 tahun. Oh. Sampean yo sabar le momong anakku. Sabar, ora sabar ora cemplungke kali gemben-gemben. Oh, weh. Le, Lho tau lho, aku mangan ki lho nyedane tak duyuhi lho cah iki lho. Apa aku ora sabar ora? Lah kowe aku nyeki landang. Aku lagi nyeki. aja kaya ngono. bar. Ayo. Bubar. Kowe mau ngomong do sak karepe dhewe tekan ngendi-ngendi. Wis mangan apa durung? Weh. Wis. Alo angan oeng opo itu? Apa? Oseng-oseng lombok ijo. Joko Kendil wit biyen senengane oseng-oseng lombok ijo karo. Oseng-oseng lombok ijo karo Emene ono ono. Hah? Emene ono. tempene rada Ono. oh basa. Karo oseng-oseng pentil. Kok pentil? Mihun nge lho. On. On. Kae Masa oseng-oseng. Malah oon. Oon. Kok on lho. Oh, iki apa? Soon. Oh. Wah, iki lagi ngerti iki tenan basa kewan aku. Kok njur basa kok sia-sia lho. Lah angel tenan e. Ora arep ngomong neng mbokmu apa? Aku ati iku neng. Anake Atiku mbok. seneng. Anake mbok neng. Iya. Oleh aku ingin uwe unyu. Pengen duwe bojo. Owe. Tibake kok ya duweni Kowe rasa iki pengen nuleo duwe gitu. bojo. Kok ngono kok sak golek bojo ki sing gelem mbek kowe ya sapa? Api ulah Lah apa ya wong wedok arep turu mbek sapimu. Hanya turu mbek kowe apa ora didin ngelilir. Wong kowe turu ngene-ngene terus lho. Le piye le? Wetengmu kebuken. Kok dikebuk piye to? Wis lunga nang opo? Wis lunga ngomong opo? Apa? Opo iya nak luwe lah. Kuwi kan opo ni opo?
Lah yen tak kebok wong saiki iki ya wis ora iso mbobot kok dadak Sik ngebuk to, barang. saiki lho. omong apa kowe iki omong apa? Nek kono wae doramu. Nek dikebuki mbiyen sadurunge lahir ki sakmene gedene kok kon ngebuk. Oh. Dadi wis kebacut. Ngono. Sok ben aja nglakokke ngene neh. Lah ngopo? Budrek tenan. Ono wile. Iya, aku Piye, wis Le? ingin duwe unyu. Kepengin duwe bojo. Oh. Banjur bocah saka ngendi? Jenenge sapa? Cek urip Aja-aja ora. Kowe mung duwe pikiran bocah kuwi ora seneng karo kowe. Unyae unyu ayu. Unyu ayu. Sik. Piye. Kuwi bocah apa kewan kok bocahe kuwi apa muni apa? Unyae ayu. Malah Kuwi jegok. Bocahe ayu, Lek. Oh, ayu to. Ayu. Krungu Kok sik, Lek? bocahe. Ayo ingin. Lek aku ki malah bingung lho. Nek sing seneng ki bocahe ayu, aja-aja mengko anakku sing gegeden rumangsa apa ya ono mbok bocah ayu wis kok ya to. gelem karo anakku. Bocahe kenal gelem karo kowe. Bocahe bocah ngendi? Jenenge sapa bocahe kuwi? Ngerti apa ora jenenge? Aku ora kenal. Oh, urung kenal Lah, urung karo kenal kok kepek Nek bulu. ora wis ngerti. Wis Lah mau ngerti tak lho. Ning nek urung kenal ya aja dipek, kudune ngenal sik. Oh, aku enek kok. Tur meneh kowe iki kudu ngilu githokmu. Wae to. Lho kok ora iso piye? Ito lilo. Nonton keadaanmu ki lho. Nah, Keadaanmu ki Dodo. piye? Piye to kahananku? Lho iki lekmu iki lho. Gagahe kok ngene lho arep ngepek party moh lho. Piye? Lek, Lek arti ae. Heeh. Lek arti ipek oti. Ngerti lah. Sik to kok dipek onde-onde piye? Lek arti yo. Lek arti. Aku enyel. Heeh, Enyel injuk ae. Heeh. Ae wis ipek oti. Oh, ngene. Aku londe-onde. Ora. Tapi ya? Dadi lek party kae, Heeh. sing bakul pecel Bakul kae. pecel. Saiki wis nganggo konde, konde gelungan. Oh, gelungan. Ngono. Heeh. Wis dipek kode. Oh, Oh. Aku malah Wis entuk to, ulem kok. Lek. Kowe iki tenane mbok wis ora usah ngono. Wong aku Tak penging. nuwe ianel. Nah. Ati rentek wis ndani ulung ilik arep meh unyu karo ing utane aku mulo ndono. apa? hah? Kok sing arep mbok pek bojo kuwi Kenal kok salah. putrane ra salah, piye to, jan aja salah. sembrono lho kowe, Lek. Meke wong. Iki mbok menawa mau ning alas Wong kejeblok ilek kok piye? luwe ina ing luwur ian. Ya kena cita-cita kuwi kudu pancen dhuwur ora apa-apa ning ya nyawang kahanan. Ora tegesi mbok ki sia-sia karo kowe. Yen kahananmu kaya ngene banjur kowe seneng karo Mau ngendi? jare anak saka Purwacarita. Lah, Purwa aja ya, Le. Jenenge sapa? Jenenge sapa? Keduwuran, Oh, kenal we keduwuran. urung. Oh, Kuwi- Kowe mengko malah disia-sia. Lah, aja gegeden Inan- ya i- kan i. gak. Lan iki mbok aku wis ngene urung tau alo ian alo karo imbok. Ning ian iki aku njaluk di amarke karo putri ing Ya. Purwonono. Simbok gelem nglamarke. Ning aja putri seko. Aja anak ratu to, Le. Aja anak ratu. Lah. Anak ratu Purwacarita Simbok kuwi ki mung beda. semelang, ngono to, Le. Mengko yen nganti ora ditampa. Nah. Jur kowe lara ati. Imbok lem amal ora. Lara jur playune ning endi? Imbok lem amal ora. Aku ingat lho. Kok sik? Kok sik? Aja mutung to. Aja mutung. Wis Aja seneng Ngene tenan. Wis ya, seneng Le. tenan. Kok Ora kok ora malah kaya gansingan. Ning yen kowe seneng karo putri saka kraton, ya to. Mengko yen ora ditampa, simbok ya melu sedih. Isin. Om, aku duwe arep ing ngele. Duwe ngele ngele.
Oleh ning alme ini meneleng alale mo. Ya ngene to Yu. Aku njaluk apa? Yo. Wes kene. Ngene to Yu, yen pancen anakmu di kekarepan kaya ngono ya dituruti lah. Mbok menawa nek ditampa ya syukur, nek ora ditampa ya wis ngono wae. Ngono. Iya Joko Kendil yen pancen kowe karepmu golong gilik anggonmu kepengin nglamar putrane putri kraton, putri ing kraton ya wis simbok minangka wong tuamu. Simbok kang bakal nglamarke ning janji. Janji siji ya, Le. Yen nganti ora ditampa, Aja lara ati. aja lara ati, aja dipikir banget-banget. Mbok mamale. Iya. Ati. Iya, wis ora. Iya. Lek. Pripun? Aku ya, Lek. Oh ngaten, nggih. Ya nggawa apa sak perlune. Oh ambil yo Nggih. Ambil gelas. Kalau api. Ah niki mumpung tesih esuk, Malah budal saiki wae. Anu, Purwacarita menika tebih. Ya wis ya. Budal apa tata-tata. Tata-tata riyen monggo kula aturi. Dandal sing bagus, Ya. nggo klambi sing anyar ya Le. Mas. Ya, toh. Ayo, Botak tata-tata bagus nyepake kaya ngene lho. borampe sing digawa. Kula ingkang sowan, Bapak. Bapak Pradopo, kula ingkang sowan. Sapa kowe? Kula Kumbini, Bapak. Kumbini. Inggih, Kumbini kuwi sapa? Kumbini seswa panjenengan Bapak ingkang manggen ing Purwakanda, Bapak. Kumbini Purwakanda. Inggih. Rene wong ayu. Kesupen to Bapak panjenengan kalian kula. Kumbini pangrasaku kowe ora bakal ngambah benda growong maneh. Mboten Growong maneh. Mboten ngaken Bapak, kula mboten badhe kesupen. Kula kemut kok, kula kemutan. Janji kula dateng Bapak rikala semanten Bapak. Janji bab apa? Bab apa Kumbini? Ingkang menika lho nalika semanten kula rak kepengin dados garwa Prameswari ing Purwakanda ta Bapak. Lah sak menika sampun kelampahan Bapak, kula sampun dados garwa Prameswari. Wis kelakon. Inggih. Mengko dhisik. Apa pitulungipun Bapa marang kowe babakan jengges lan santet bener-bener kasil lan tumama. Inggih. Saestu Bapak ngedapi-dapi sedaya kasil Bapak. Buktine kasil apa Kumbini? Inggih. Rikala semanten garwa Prameswari rak
nglairaken jabang bayi bapa. Lajeng wewujudanipun menika ala sanget nggegilani kados wujudipun kados kendhil ngaten lho bapa. Saka dayaning tenungku. Tenang jengges menika bapa. Matur sembah nuwun lho bapa. Inggih lajeng kula kemutan, kula menika rak nate janji kalian panjenengan bapa menawi kula sampun kelampahan dados prameswari, kula badhe ngladosi panjenengan satataning priya lan wanita ngaten to bapa? Kowe arep ngladeni aku satananing priya wanita. Pun bapa wis tuwa lan ala. Mongko kowe kulina ngladeni bojomu. Apa kowe ora gigu lan jijik? Inggih mboten lah menika lak syarat sarana ingkang wigati to bapa. Tandes tekan batinmu Kumpini. Saestu lair sumusuping sanubari menika minangka matur sembah nuwun kula ingkang tanpa upami dhateng panjenengan bapa. Ayo tenan kowe. Sejatine aku ora kelingan janjimu kuwi Kumpini. Nanging sawangen iki malam ratri kalpa. Ratri kalpa inggih. Wulan purnama, wulan siwatantra. Aku kudu manembah sarana Maituna. Maituna bapa? Maituna iku aku kudu carem karo wanita kanggo nambahi kekuatanku Kumpini. Oh, ngaten inggih kalesan bapa, kula sagah bapa. Yen wis carem Resi Pradata kudu mudra tegese semen.